Ki Haji Mantep Sudarsono inggih Ki Dalang Kanda Buwana ingkang winantun ing pakurmatan kula suwun ruwatan sedekah bumi ingkang kagelar ing Babek TNI wekdal punika tumuli katindakna ing panyuwun mugi-mugi kita sedaya warga Babek TNI tansah ginanjar kawilujengan kasembatan ingkang ginayuh binerkahan kabegjan keleresan keberuntungan ingkang teras meras ingkang terus sae langkung sae minggah langkung minggah makmur langkung makmur berkahipun saking Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Suharno ingkang sampun paring dawuh kaliyan kula. Kula ingkang minangka nindakaken pagelaran sedekah bumi ing sonten menika. Saderengipun kula nyuwun pangapunten, kula nggih namung menungso limrah kedunungan salah ngangah-angah kepengin entuk bungah namung kemawon menika mujudaken tanggung jawab kula anggen kula dados dalang kadhawuhan menika sedekah bumi mugi-mugi kemawon berkah saking Allah Subhanahu wa taala sinartan panjenenganipun Bapak Suharno sumarambah dhumateng bapak-bapak TNI sedayanipun mugi tansah wilujeng Babek TNI tetep jaya selami-laminipun amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengaken kalung runcen Sekar Melati sampun mungkasi pamasraing lakon inggih Bathara Wisnu punasta dening pengageng Babek TNI panjenenganipun Bapak Brigjen TNI Dr. Insinyur Suharno sarwi kawiyos pangandikanipun tinampi dening Sang Dalang Pangruwatan Sang Dalang Kanda Buwana Ki Haji Mantep Sudarsono. Kami mohon untuk tetap tinggal di tempat. Foto selanjutnya kami mohon berkenan kepada para pejabat teras berkenan foto bersama dengan Kababek dan Ki Dalang Mantep Sudarsono.
janing yahning talaga kadi langit mambang tang paswulan upamane kok lintang tulya kusumayana sumawur Astungkara sidam sekaring dawana langgeng kakang Narada. Oh, para genjong Pak Pong Warudaya ngawit kater kali codhe sapa sing gawe kawula nuwun. Wonten timbalan ingkang adawu pukulun kepareng miji dhumateng Rakanto ing sidik pangudal-udal. Kakang sak sampunipun jengandika kakang lenggah ingkang prayogi ulun namung mundhut pawarta sing gara-gara ingkang sumunduring kayangan Suralaya menika gara-garanipun menapa kakang menapa wonten kayu lan watu ingkang mawi teja sarta brahmana ingkang hamalik tingal menawi wonten kayu lan watu ingkang mawi teja manira sendal mayang kinarya santuning saka dalah ompak ing bale martyu kundha manik wondene menawi wonten brahmana ingkang hamalik tingal prayogi sinendala mayang cinempul kawah candra dimuka sepados dados intiping neraka jahanam. Wala dalah. Adi Guru. Iye. Kasinggihan dawuh paduka pukulun menawi dinten menika wonten gara-gara ingkang sumunduring kayangan menika gara-garanipun titah Pujangkara. Putra paduka piyambak inggih menika pun Bathara Kala. Dinten menika Tarak Brata ngeningaken cipta wonten madyaning repat kepanasan. Lah, menapa ta ingkang dados wigatosipun? Kula kirang ndungkap milawi saking menika pukulun reh ning ngasta pangwaos kayangan Suralaya menika namung paduka pukulun. Prayogi paduka wang jagat Girinata kepareng nimbalipun Bathara Kala. Menapa ingkang dados sedyanipun dening ngantos Tarak Brata wonten ing repat kepanasan? Tuhan sembah niring ulun kapurpuri sang mara bengrat sahananing kang tian kanang sing dasih mawe buka sawegung maksiring delahan lan tekanang pamujweng Indra kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh pukulun aja wedi kangelan tumuli nimbalana kadangira Bathara Kala kinen ngadhep ana ngarsa ulun kawula nok niki ngestaken dawuh paduka pukulun kepareng ingkang putra mit madha pasilan yaksa guru rupari sedeng Narendra yaksa laku kang malwarya ingkang gambira marang anise siyung amatu Prabowo
Goro mawalian sindung riwut magenturan kaget rasane atiku Rama Pukulun dene paduka Pukulun wang jagat Girinata kepareng nimbali lawan putramu Bathara Kala. Bathara Kala ana dawuh mapa Bapa Guru? Sira ngeningake cipta omapan ana ing repat kepanasan mukal kalamunta ora ana wigati kang sira singitake. Mula prayoga persajakna apa kang dadi panyuwunira? Rama Pukulun. Yo persajan wae. Dina iki aku krungu pawarta kalamunta negara Purwacarita bakal anggelar ya kuwi Amurwa Kala. Mestine akeh wong kang padha nekani sarta akeh wong kang padha tumeka. Mula kang saka iku Pukulun reh ning rikala semana aku darbi panyuwun karo Bapa Guru dikeparengake aku mangan daginge menungsa ngombe getihing menungsa. Rama Pukulun paring ancer-ancer kena aku mangan menungsa nanging menungsa sing sukerta. Mula kang saka iku Pukulun aku kepingin bakal mangerteni menungsa sukerta kuwi sing kepiye cacahe ana pira. Bathara Kala ana dawuh mapa Pukulun? Mula kena diarani sukerta, suker kuwi tegese reget. Sukerta kuwi dudu regeting raga nanging regeting rasa ya regeting urip. Ing antarane wong kedunungan apes. Mengkono Bapa? Iya. Kuwi sing dadi panganku. Iya, pancen mengkono. Cacahe ana pira? Cacahing sukerta kuwi manut paugeran sing dinut utawa manut marang pakeme. Yen to manut pepakem Serat Centhini, cacahing sukerta 146 iji, dipirang ana 3. Sukerta gedhe, sukerta madya lan sukerta alit. Banjur ana meneh ingkang nyebutake ya kuwi pepakem Yasa Dipuran. Kuwi cacahing sukerta 136. Kuwi uga dipirang ana 3 sukerta gedhe, sukerta madya utawa tengah lan sukerta alit ya sukerta cilik. Nanging ana meneh kang nyebutake dadi pepakem yaiku pepakem Serat Amurwa Kala Rangga Warsitan. Kuwi cacahing sukerta mung ana 20 nanging kabeh dianggep padha ora ana sukerta gedhe cilik lan tengah. Mengkono Bapa Guru. Iya. Lah sing kaprah kanggo paugeran, sing kaprah kanggo paugeran yaiku mau Serat Amurwa Kala ingkang cacah 20, yasan Rangga Warsitan ingkang katelah tekan seprene mau. Cacahe mung 20. Iya. Wong sukerta cacah 20 kuwi mau apa wae lan kepiye gatrane? Mengkene Bathara Kala. Sumrupa sukerta cacah 20 mau siji kena dinarani untang-anting. Wong duwe anak mung siji ora ana tunggale. Lanang wadona sinebut untang-anting. Iya, angka 2 untang-anting tunggak aren utawa papar tunggak. Wong duwe anak akeh nanging kabeh do mati sing urip mung kari siji. Kuwi kena dinarani untang-anting tunggak aren. Angka 3 kedana kedine wong duwe anak 2 lanang wadon. Angka 4 kembang sepasang wong duwe anak 2 wadon kabeh. Angka 5 uger-uger lawang wong duwe anak 2 lanang kabeh. Angka 6 kembar wong duwe anak 2 lair bareng sedina. Angka 7 sendang kapit pancuran wong duwe anak 3 lanang wadon lanang. Angka 8 pancuran kapit sendang wong duwe anak 3 wadon lanang wadon. Angka 9 gotong mayit wong duwe anak 3 lanang kabeh. Angka 10 cukit dulit wong duwe anak 3 wadon kabeh. Angka 11 rimpi wong duwe anak 4 wadon kabeh. Angka 12
saromba wong duwe anak papat lanang kabeh. Angka 13 lumpat kidang utawa gilir kacang wong duwe anak papat lanang wadon utawa wadon lanang. Angka 14 Pandhawa wong duwe anak 5 lanang kabeh. 15 Panca putri utawa Pendhawi wong duwe anak 5 wadon kabeh. 16 Banteng ngirit Jawi wong duwe anak 6 ndarepe lanang sing 5 wadon. Iya Bapak. Banjur kang angka 17 Banteng Jawi ngirit Banteng wong duwe anak 6 ndarepe wadon sing 5 lanang kabeh. 18 Julung Pujut bocah kang lair mbarengi plethek ing srengenge. 19 Julung Kembang bocah kang lair mbarengi srengenge manjer. 20 Julung Sarap utawa Julung Caplok bocah kang lair mbarengi suruping srengenge. 21 Yatin bocah lair wis ora tinunggon bapakne. Nalika bayi ana jero wetengan isih urip bapakne. Nanging bayi durung lair, bapakne wis mati. Oh kuwi jenenge bocah yatim. Iya. 22 Lungse wong wadon kang angel jodhone. 23 Dangkal wong lanang kang angel bojone. 24 Durga Ngerik wong wadon kang bola-bali kepaten bojo. 20 Kala Kinantang wong lanang kang bola-bali kepaten bojo. Mengkono Bapak. Iya. Kuwi kena denarani Sukerta. Ya, iku sinebut Sukerta. Panganku akeh Bapak. Mengko dhisik aja kleru penampamu. Nadyan ta wong Sukerta kuwi cacahe akeh, elinga Bathara Kala. Eneng Kodrat, eneng Wiradat. Tegese nadyan wong kuwi mau Sukerta nanging yen to wis diwiradati kowe ora iso mangan. Ibarate kaya dene tanduran kowe kebone. Yen to tanduran kuwi wis ana pagere kowe ora bisa mangan. Oh, mengkono. Iya. Kodrat ana wiradat. Iya, pancen mengkono. Ning menang kodrate. Bener, menang kodrate. Nanging menungsa diwenangake budidaya. Yen pancen menungsa ki mung njagakake marang kodrat, keneng apa wong lara kok dadak digolekake tamba. Mbok ya wis, njagakake kodrat mati ya wis. Ning rak ora mengkono, kudu ana pambudidaya. Gusti sing gawe urip ora bakal ngowahi kodrating manungsa yen ora menungsane dhewe gelem budidaya. Mengkono Bapak. Iya. Lah banjur sing kudu tak singkire wong Sukerta mau sing kepiye? Singkirana wong Sukerta nadyan ta kuwi panganmu, nanging yen ta wong mau bisa maca tulisan kang ana ing bathukmu sarta tulisan kang ana jroning telakmu, tulisan kang ana ing dadamu, kang pungkasan tulisan kang ana gigir. Kuwi tulisan apa? Kang ana bathuk kena denarani mantra purwaning dumadi sejarahe Bathara Kala. Kang ana jroning telakku. Sing ana jroning telakmu kuwi jenenge sastra telak utawa sastra tinekak. Kang ana ndada kena denarani sastra bedati. Ya kena denarani Rajah Kalacakra. Tulisan 8 16 sak maknane. Kang ana mburi, kang ana gigir kena denarani ya kuwi caraka balik. Mengkono Bapak. Iya. Sapa sing iso maca tulisan papat kuwi mau kudu tak singkiri. Singkirana sababe sing bisa maca tulisan kuwi mau yen ora wong tuamu utawa bapakmu, sedulurmu tuwa, kabeh para dewa. Ila-ilane arep kowe iki digdaya dikaya ngapa aja wani karo wong tuwa, aja wani karo sedulur tuwa. Mengkono Bapak. Iya. Ya, Bapak yen to pancen kono bakal taestake dawuhmu. Lah ngertiku yen to tulisan mau wis iso diwaca, mongko aku ora ngerti karepe. Urung tau krungu apa isining donga mau. Bathara Kala dudu saiki nggo nulun medharake, bakale ana wong kang bisa maca. Iya. Reh ning kuwi sastra kang tanti nulis, tekse tulisan kang ora ditulis, mung bisa dirasakake. Yen to wis ana wong sing maca mongko kowe bisa ngrasakake atimu krasa, kowe mundura kowe elinga, aja nganti mbok bacotake karepmu. Mengkono Bapak. Iya.
Iya Bapa, yen pancen kono Lilanana daya-daya aku njaluk pamit medhun menyang Purwacarita. Aku bakal goleki wong Sukerta, Bapa. Pragenjong, Pak Pong nangka bosok kemropyok mung kari betone. Adi Guru. Kados pundi Kakang Narada? Wah, menawi ngaten menika mangke jagat risak. Liripun kados pundi? Adi Guru paring tetegan kaliyan Bathara Kala. Menika kekathah pukulun. Cobi to klatur menggalih. Cacahing tuwik tiyang Sukerta selangkung menika kala wau sak perangan ageng menika kedadosan sedaya. Tuladhanipun wong duwe anak siji untang-anting, nek loro lanang wadon kedana kedini, nek wadon kabeh kembang sepasang lanang kabeh uger-uger lawang. Duwe anak telu. Menika dipunustani sendang kapit pancuran kapit sendang. Mongko menika dumados wonten ngercapada kathah sanget. Lah menapa tiyang kados ngaten menika namung nyawisi Bathara Kala? Ora cobi. Malah wonten pernatan anak aja akeh-akeh, akeh-akehe loro wae rak ngaten. Lah nek ngoten niku padha kalih nyeneng-nyenengke Bathara Kala. Adi Guru kula mboten sak pemanggih nyuwun pangapunten. Jalaran menapa? Badya raseksa, badya kados menapa Bathara Kala menika dewa. Dewa menika ngayomi kaliyan para titah. Lah menawi Bathara Kala menika mangke damel kisruh, mongko negari Purwacarita menika bakal golek tentrem, golek rahayu, golek subur makmuring tanduran supaya kawulane ben ayem tentrem. Kok Bathara Kala ngewu-ewi. Mongko Bathara Kala niku dewa-dewa ki nggone ning dhuwur. Ha nek ngoten sing marai kisruh niku sing dhuwur, mboten sing andhap. Nah niki. Adi Guru, menika dipun penggalih. Milanipun menawi ngantos menika mangke kelajeng-lajeng patrapipun Bathara Kala kula ngeman kalian asmane Kayangan Suralaya langkung-langkung paduka pukulun sang Hyang Jagat Girinata. Dipun westani Adi Guru menika mboten saged nuturi dhumateng putra. Ngandani anake ora digugu apa meneh ngandani wong akeh. Ngaten lho. Menika mangke dados cacadan. Mila kepareng boten kepareng kula badhe ngirangi tedhanipun Bathara Kala boten ketang sak propintenipun. Inggih Kakang. Ulun rumaos kalipian. Nanging ngaten lho Kakang. Anak polah bapa kepradah. Leres. Kula mboten maiben. Kula iki sarujuk anak polah bapa kepradah. Ning nyuwun pangapunten ya delok-delok polahe anak. Polahe anak niku nek bener becik tumuju marang katentreman, wong tuwa mung karitut wuri andayani. Nek polahe anak niku nasar, kok diturut kali wong tuwa niku jenenge wong tuwa sing goblok. Ngaten. Nyuwun pangapunten. Le anak-anak to gampang. Saestu le nyithak to gampang, kabeh do mudeng wis do apa. Ning mangke nek wis dadi anak le gula mentah niki le kudu kebak ing pengati-ati. Dadi nek anake kuwi rusak, aja nyalahke anake kala mangsane sing kleru sing tuwa, katen. Mila, sak-saged Adi Guru kula inggih ngemutaken paduka inggih ngemutaken kaliyan Bathara Kala. Wontenipun Bathara Kala saking Adi Guru
Milanipun kula nyuwun palilah kaliyan paduka pukulun. Inggih Kakang dinten mriku kula sumanggaaken menawi jengantika badhe ngirangi tedharipun Bathara Kala. Ulun angidini. Adi Guru sampun ngidini? Inggih Kakang kula sumanggaaken. Nggih, nyuwun pamit Adi Guru madhah acara legan golek momongan iki mau. Mangancur aku ning angin kunturanggraning arga kura kurnita kagiri-giri horeg bumi prakempa pragula mangambak-ambak putraku nggih Bathara Bayu ana dawuh mapa Pukulun malah kayangan geger ana gunjang-ganjing. Sababe apa? Sababe ora liya ya mung bola-bali Bathara Kala. Nek ora Bathara Kala mesti Betari Durga ya memang loro kuwi sing jalari. Mangkono. Ya, dina iki Bathara Kala goleki wong Sukerta arep medhun nyang negara Purwacarita sebab Purwacarita dina iki ngenengake ruwatan agung ya kuwi sedekah bumi. Maka mesti ulun percaya akeh wong sing padha mriksani. Nek nganti diganggu gawe karo Bathara Kala ing atase golek slamet iku angel ora jamak. Ora coba pikirin. Saiki ndi to sing marai slamet ngono ora angel. Delok bal-balan iki ora slamet. Wis kebangetan to kaya ngono kuwi. Wis jan kisruh tenan. Mula ayo padha bebarengan. Kowe melu tumandang ngelingke Bathara Kala. Carane piye? Reh ning kowe iki kondang Bathara Bayu kuwi dewaning angin. Bathara Bayu kuwi kulina Bandayuda tegese kulina perang. Dewa kulina gelut ki mung kowe. Tak pasrahake marang Bathara Bayu mangsa Budhawa. Kowe ra isih hafal to? Wong Sukerta cacah selawe. Yo aku isih hafal. Nah, kuwi sudanen endi sing mbok pilih sakarepmu? Yo pakata estake. Nah dina iki ulun bakal magang gawe, kowe rumagang laire, ulun batine. Tegese kowe sing bangsane gelut, bangsane jotosan, aku bangsa omongane, ngono lho. Iya, bangsa omongan, bangsa pitutur. Maido iki bagian ulun, men bagiane wong tuwa kaya ngono kuwi. Nek perang wis ora kecunggah. Iya. Akata estake dawuhmu. Dina iki ulun bakal ngabari kadangmu Wisnu kelawan Brama bakal takjak medhun menyang negara Purwacarita. Sebab ulun mangerteni sebabe apa kok Bathara Kala kok kudu jujuk menyang Purwacarita. Ratu Purwacarita, Prabu Sri Mahapunggung kuwi anake Wisnu. Mongko Bathara Kala wi karo Wisnu sadeket urip ora tau rukun. Nah, mula sing dituju sing diarah negara Purwacarita. Ya pakata estake dawuh mangsa Budhawa andum gawe andum slamet Ger Bayu.
Itu tadi season pertama di dalam buku sinopsis ini. Kemudian masuk ke alun-alun season kedua. Maka baca sinopsis. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta salin sandangan aku pamrih ku aja nganti aku dititeni yen to aku Bathara Kala ya golek pangan sak kecekele muga-muga aku cedhak panganku. Mangka anggra sumbar lindu bumi gonjeng kumalodha guntur ketuk mokang joloni di lumembak penyu kumambang tu sang Wisnu Bathara bojleng-bojleng bule selanat setan padha gegojigan iki neng bocah nom-noman ngaglah ana tengahing dalan perapatan. Kowe sapa, Gus? Wah, kowe takon karo aku bocah Karang Perdesan. Kowe bocah Karang Perdesan? Iya, memper sandangamu ora patut ketok wong keserakat. Sopo jenengmu? Kowe takon jenengku aku Bapa Tuna. Kowe Bapa Tuna? Iya. Asma Kinarya Japa, wong tuwa jenengke anak kuwi mesti eneng karepe. Kowe kok dijenengke Bapa Tuna ki piye? Bapa kuwi bapak, Tuna kuwi rugi. Aku dilairke ora ditunggoni bapakku. Yen ngono kuwi bocah yatim. Ya aku bocah yatim. Nah, entuk pangan aku. Nemu bocah yatim, wah gini golek pangan kok gelis. Ora sah grenang-greneng kowe sapa? Aku Sang Hyang Bathara Kala. Bapa Tuna, piye? Ngerti ya bocah yatim kuwi wong Sukerta. Wong Sukerta kuwi dadi panganing Bathara Kala. Mbuh ora idep aku ora ngerti Sukerta butuhku aku urip. Manuta kuwi dadi panganku. Swargamu ana jroning telakku kene. Yen ngono aku arep mbok pangan tekesar mbok pateni. Yo, pancen mengkono. Yo, ibarate walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nylenthik. Lho. Kowe wani karo aku, wedene apamu? Kalau tak kokop getihmu, maju tak idak suwek telakmu aja takon dosa. Oh. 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 Oh ah. Hey.
Jaya. Wah, lae diane dan. Kaya ngono kok jare ngakune kok bocah desa. Aja-aja kuwi engko gek tentara ya. Monggo janjane iki mau golekku dina ya apik. Pas pinuju apik mongko petungane pas banget. Kliyek mentek joto kemil, kliyek mentek joto kemil. Lho tiba ngemil lho jan. Enten-entene kok malah diantemi wong aku. Jariku ora entuk kemile apa entuk mentek-menteke ngono jariku ki ya trima. Malah dipiloro wong ya. Tak titeni anggere jenenge Bapa Tuna tak singkiri aku mau mangan. Golek liyane panganku iki akeh. Wah, iki cah nom-nom kok ketoke keset kabeh do ora gelem nyambut gawe. Apa pancene keset ora nyambut gawe, apa pancen golek gawean yo angel. Kok akeh men pengangguran. Gus, kowe sapa? Ngaku tak takoni. Sandangamu sarwa cupet sarwa kurang. Aku bocah desa. Kowe bocah desa? Iya. Jenengmu sapa? Jenengku Tuna Bapa. Sik. Sapa? Aku Tuna Bapa, Tuna Bapa. Kono mau Bapa Tuna. Kok mung diwalik ya? Gengko iki tunggale iki. Wah, ora. Mau rambute gimbal. Ngantek meh tekan geger kok. Wah, uduk. Ora grenang-greneng kowe sapa? Aku Sanghyang Bathara Kala. Kowe kok dijenengke Tuna Bapa ki piye? Aku lair ora ditunggoni karo bapakku. Yen ngono kowe bocah yatim. Aku ora ngerti yatim kuwi apa, aku lair ora duwe pak. Ngerti ya bocah yatim kaya kowe kuwi dadi panganku. Yen aku dadi panganmu kudu piye? Swargamu ana jroning telakku kene. Manut telak kokop getihmu. Biar ngokop getihku ya. Walang ditotol pitik sak oleh-oleh kudu nylenthik. Lho omongane nek kaya mau. Wo tunggale iki wah. Ah. Wah, kurang ajar jan trembelane tenan diapusi aku. Perkara dipameri rambut palsu kok bingung aku. Bolane rambuté dawa mung rambut pasangan. Bolane wonge padha ya. Kaya ngene gambarane wong ki nek grusa-grusu. Wong mangane nek kesusu ya ora apik. Wis kuwi mangan apa wae wis anggere kesusu ya wis ora amat. Ya. Panganku isih akeh, ora ngomongake kowe. Golek nyang negara Purwacarita kono akeh wong, akeh sing wong Sukerta.
Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ning Reksiwara Jahnawi Suta. Putraku nggih, Wisnu apa dening sira Bathara Brahma? Wonten dawuh Pukulun, wonten dawuh Pukulun. Nah, iki ngene nggih. Jagat ketaman gara-gara wis saka pakadining Bathara Kala. Mekaten Pukulun. Ya. Bathara iki sebutaning